mau yang Pak Lurah wis disiapi rokok wedhek mau dadi lancar aku gur garek ngesaki iku nek wis disiapke pokoke lancar nek dadak wis apa wae iku nek dadak iku biasane kemrungsung barang iki nek kemrungsung ora dadi contohnya tetel kabeh malahan pun kula lajengke song-song agung dadi nggih ngoten lah dadi Bu RT iku ya song-song ning song-song wonten masyarakat 1 RT pramila niki mengke sing kula bahas masalah jiwa rasa sing temancep eneng ati niki kangge hormat kula singgung sekedhik wong hormati dereng rampung niku song-song lah wong lanang bareng ya dadi song-song kanggo sapa sak keluar ibu ya dadi song-song kanggo anak pramila laku-lakune ibu ya kudu becik sebab supaya iso ngayemi anak aja nganti dadak anak dadi korban nek anak dadi korban lah malah dadi keloro-loro kabeh sidane lah ta ceritane lah ngono kae gak pas jenenge song lah song-song niku mboten ateges payung ananging gawe ngayemi gawe jenjem ayem sekabeh estu niku wau Bapak Kepala Desa lumeberipun sedaya berangkat ugi kepengurusan Nahdlatul Ulama wonten ing ranting Nglegok boten kata lumpen kepengurusan muslimat fatayat ibnu IPPNU sedaya banom-banomipun Nahdlatul Ulama ingkang boten saged kula sebat bapa sawiji sehingga tansah kula mulyakaken bapak-bapak ibu-ibu muslimin muslimat ingkang tansah kula hormati langkung-langkung kadang-kadang banser estu ingkang tansah kula banggaaken mugi tansah pinaringan istiqomah lan berkah amin amin ya robbal alamin ugi alhamdulillah niki saged sesarengan kalian grup hadrah Khairus Sifa nggih iki leren oleh ngemil wong ditinggal guneman sedhela ngene kok byuh leh ngemil wae kacangmu kuwi lebokno sik. Ramen ngono. Khairu Sifa. Dadi bagus-baguse obat. Sifa niku lak manani obat to. Tombo apa obat? Apa pitulung? Mbok manani apa? Khairu bagus-bagus. Nek sifat niku iso dadi tombo, iso dadi obat garek maknane nyarah siak kalam. Siak kalam niku yo tergantung tata bahasa kalimate. Nek khairu sifat berarti bagus-baguse tombo, tombone jiwa ngakehke maca sholawat gen ayem tentrem atine. Lah iki yo kudu jumbuh karo grupe. Nek wis bagus-baguse tombo berarti kowe iki dadi tombo sekabehane. Tombo apa? Ya kanggo kebecikan sekabehane nek jenengan dadi garwa, estri berarti dadi tombone wong lanang. Nek kesel ya iso gawe bungahe atine. Nek kesel mijeti ya lah kowe nek mijeti. Eneng kene nek kesel mijeti ya lah pret apa. Paling ora yang gawe bunga atine khairu sifa mugi tansah pinaringan keberkahan amin ya robbal kalih dipun sambi anggen kawula hormat wau beto arta mboten engko dilebokne ning kotak amal ya aku tak yo melok mleboni sik engko aku meng dedet 1000 ngono nggih pundi kotake dereng nggih
kotak snack kuwi Kang, ora kok kotak amal. Kotak snack mbok cedhakno rene. Nggih, nggih. Nggih. Nah. Lah nek ngono ki umpama duwe glek ngene iki terus isis dep-depane degang diombe. Alhamdulillah. Lah wong deglek sumuk arep ngombe ya ora patek jenak. Lah kursine teng Pak Lurah wis disiapke sing iso minger ana, iso minger rene. Ya iki nek kebablasan malah mubeng terus niki. Pun kula lajeng anggenipun hormat wau ugi estu grup Hadrah Khairus Sifah estu ingkang tansah kula banggaaken. Saderengipun sinau sesarengan anggenipun panjenengan lumeberipun panitia pengaosan ingkang tansah kula hormati lapanan muslimat wonten ing padekahan Nglegok. Mboten wonten awonipun monggo tansah nambahi syukur dhateng ngersanipun Gusti Allah. Alhamdulillah panjenengan dalasan kula tasih tetep manggih seger kewarasan panjang umur slamet. Alhamdulillah. Ingkang nembe nandang gerah mugi enggal dipun paringi sehat seger kewarasan sansanipun Gusti Allah. Amin ya robbal. Ingkang nembe rubek mugi tetep enggal dipun paringi pepadang sansanipun Gusti Allah. Amin ya robbal. Ingkang nembe sumpek semrawut mugi permasalahan-permasalahanipun ingkang dipun paringi mergi saking ngersanipun Gusti Allah. Amin amin ya robbal. Ingkang kanthi kanugrahan sehat ganggas waras ugi ketaterapan rasa ayem tentrem wonten manah. Amin amin ya robbal. Sebab ganggas waraso sehato nek atine ora ayem ya tambah semrawut. Nggih. Jane ya sehat, mangane ya seger. Kadang ya turu ya breksek. Ning nek atine ora ayem iku ya ndadekke tambah semrawut sekabehane. Pramila inti wong urip niku asline namung iso duweni rasa ayem tentrem eneng ati. Mangke insyaallah kula bahas. Sholawat serta salam kaaturaken dhateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kula lan panjenengan nderek syariatipun. Yahono yahene nek maca sholawat jarene ngarep-ngarep syafaat. Yahono yahene nderek dhateng Kanjeng Nabi sing disebut asma Kanjeng Nabi pangajape awake dhewe tetembungan pitulung utawa syafaat. Ananging boten cukup kanthi tembung ucapan sholawat. Syafaat niku lak pitulung. Awake dhewe gen entuk kamulyan kanugrahan niku boten cukup kanthi nyebut sallallahu ala Muhammad. Bener iku perintah Gusti Allah. Bener maca sholawat entuk ganjaran. Bener ganjaran siji sholawat iso dadi 10 itu iso dadi 100. Ananging awake dhewe netepi agama kanthi tembung sholawat niku mboten namung ucapan. Lah pripun sing awake dhewe nyebut dhateng Kanjeng Nabi tembung sholawat, Kanjeng Nabi niku mulya mukti. Sing diasap sebut syafaat niku awake dhewe katuta mulya, katuta mukti, katuta luhur, katuta pikantuk kamulyan. Sopi rada angen-angen. Kanjeng Nabi niku diangkat dadi nabi niku ya suwane sekawan dasa. Sekawan dasa. Agek diutus dadi nabi. Lah wonten niku sekawan dasa taun saderenge dados nabi. Berarti Kanjeng Nabi lah perjalanan awet lahir dumugi sekawan dasa taun
niku Kanjeng Nabi dereng dadi nabi, urung diperintah salat, urung diperintah poso, urung keturunan Al-Qur'an kok. Ning wonten perjalanan 40 tahun Kanjeng Nabi sampai diangkat dadi nabi, sampai diangkat dados rasul, sampai pikantuk kamulyan. Niku mboten kok mara-mara ujug-ujug 40 tahun diangkat dadi nabi. Wonten sababiyahipun, eneng sebabe. Wong nek gelem glidik bakal entuk Nah, wong nek gelem nandur bakale Nah, semono uga Kanjeng Nabi niku perjalanan 40 tahun niku diangkat dadi nabi. Kanjeng Nabi yo nandur. Pramila yo 40 ngunduh dadi nabi. Lah tandurane Kanjeng Nabi napa? Kok iso mulya? Niki sing awake dhewe kadang gak pati mempelajari ten mriku. Kanjeng Nabi sebelum menjadi nabi 40 ke bawah isone mulya wong urung ning perintah salat, urung ning perintah poso. Sing dadekke mulya muktine Kanjeng Nabi sekawan dosa tahun diangkat dadi nabi niku namung loro kok. Loro. Napa? Prilakune Kanjeng Nabi sae. Ngendikane Kanjeng Nabi sae. Goloro niku tok. Kanthi prilakune karo sapa wae enak kepenak, ngendikane karo sapa wae enak kepenak. Sebab secara syariat maksum direksa karo Gusti Allah. Pramila sababiyae Kanjeng Nabi awit lahir teko 40 tahun diangkat dadi nabi. Pun secara akale awake dhewe mawon, mulyane Kanjeng Nabi ora derajat, ora pangkat. Ya ora dadi Pak Lurah dhisik zaman Kanjeng Nabi. Ya ora dadi Pak RT, ya ora dadi dewan. Nek wonten mriki mulyane Kanjeng Nabi gara-gara ngendikane lan prilakune. Wonten mriki saniki sing dirubah awake dhewe. Awake dhewe nyebut dhateng Kanjeng Nabi ya entuk ganjaran. Heeh. Aku maca selawat kok perintah Gusti Allah. Iya, ning mboten cukup bacaan. Sapa saiki sing gak iso maca selawat? Wong ora salate saiki maca selawat iso. Nggih napa mboten? Cobi, wong ora salat terus saiki maca selawat iso. Patutoe lho non Islam ae kon maca selawat ya iso. Nek wonten mriki awake dhewe pun mboten sambah agama teko ado-ado. Mulya sing diarep-arep kamulyan saka Kanjeng Nabi iku nek kok moro-moro kowe ayo melok aku, gak. Awake dhewe dikek akal pikiran. Selagi awake dhewe ngendikane gak becik, prilakune gak becik, aja ngarep-ngarep dadi mulya. Pramila zaman saniki akeh jare nderek dhateng Kanjeng Nabi, lakoni salat duha, heeh, tahajud, iya. Salat witir, iya. Salat 5 wektu ora kendhat. Salat qobliyah ba'diyah, iya. Poso Senin Kemis, iya. Iku syariat, iku perintah Nabi. Ning cangkeme ra dijaga. Ngapunten kula rada kasar. Sebab jenengan sebagai seorang power of muslimat, saya menjadi power kuat iku jiwa. Awake dhewe lak gak. Awake dhewe niku sing ditata gur bingisan. Ora nobatke to. Delok TikTok sing didelok ya gamis. Sing ditata lah awake dhewe niku kadang. Pramila sampai muslimat awake dhewe niku lho. Ten mriki niki mboten namung formalitas, mboten namung kuantitas, ananging kualitas. Yen sewu. Kula niku luwih seneng. Eneng wong ora diceluk ustaz. Eneng wong ora berperan dalam keagamaan, takmir ora dadi, kepengurusan ora dadi. Ning tetep ibadah. Wayang ibadah ya ibadah, wayang ngaji ya pengajian. Ning lakon-lakune becik tinimbang sing disebut ustaz, imam, takmir, kiai, lakon-lakune elek.
Punten kula rada banter, Pak. Sebab pandangan sakniki niku luweh-luweh neh, Pak. Lah ya mondok ya ana ya kene, dadi apa? Nyatane ning omah ya ora marai ngaji. Iku lha ngono wae. Niki kesalahannya awake dhewe. Pondok niku tidak untuk menciptakan jadi ustaz. Pondok itu tidak untuk menciptakan jadi kiai. Pondok itu adalah suatu pelajaran membentuk jiwa yang takut kepada Allah. Dadi wong klidik, yo. Dadi wong macul, heeh. Nek sangka pondok ora mulang, ora ngaji, ning dadi petani, paling ora wani gacrok tanahe wong liya. Nggih. Sangka pondok ora mulang, ning dadi pedagang, paling ora gampang-gampang njikuk barang utawa ngelongi timbangan. Berarti niki pondok pramila jenengan niku nek ndek anak pondok utawa wong pondok, kalau kae mondok pirang-pirang tahun ning omah yo nganggur. Nganggur cah pondok ora wani nyolong. Nganggur cah pondok ijek pikir-pikir arep lakoni elek. Berarti pondok wonten mriki untuk membangun jiwa. Pramila panjenengan nggih ngoten. Dereke dhateng Kanjeng Nabi niku netepi atine, jiwane awake dhewe gen becik. Zaman saiki akeh nek guru ngarep glowing, blenger, gamise apik-apik. Pirang-pirang. Ning nyatane kadang ora iso nata kepribadiane. Saged ditampa? Bu. Ora dadi ustad ora apa-apa. Ora diceluk ustad ra pathekan. Ora dadi pengurus ora apa-apa. Aku sinaoni agama, aku melok muslimatan, aku melok fatayatan, aku melok pengajian kanggo ngatur jiwaku dhewe, ora ngatur jiwane wong. Lah, iku cekelen. Lah kira ora kok agek nyang muslimatan ping 3 ngono wae yo. Lah piye wong kaya dijak yo ora gelem. Kok sregep-sregep wae. Nyun sewu. Niki ngombe sik apa? Nah, aku ngamuk kok malah ngombe. Ora iso. Ora tak ombe, ora tak pangan, goleke plastik wae diadahi. Nyun sewu. Sakniki pun, Pak. Kula tak matur, nek awake dhewe niki mengki netepi agama, jiwane gak becik. Contoh mawon, jenengan derek muslimatan. Nyatane karo maratuwamu gak patek apik, karo tanggamu ora tekokan, karo tunggal sprene blas neng-nengan, ora tekokan. Ning wonge melok muslimatan guyukan. Wonge ya teko. Alah. Nyuwun sewu, jenengan derek muslimatan ngoten mawon. Ya ngaji ya pengajian. Salat kadang ya tetep ora egang. Ning karo maratuwa gak patek apik, karo tangga ulate ra patek padang, karo tunggale ora tekokan. Awor kancane ngrasani kono, awor kono ngrasani kene. Terus nek jenengan arep ngajak wong liya, ayo Mbak muslimatan, aku gak mangkas sik Mbak. Jawabe ning arep apik, ning ngene mburi. Lah wong salate ya dilakoni rono rene pengajian nyatane karo sing tuwek ya kaya ngono. Lah wong rono-rono pengajian nyatane karo tunggale ya ora tekokan. Berarti niki wau napa? Nek jenengan duwe lakon laku elek, wong arep melu malah ora sida. Oh gak deh, aku gak melu. Kowe ning jaba muni. Alah, prayo malah mending mesisan ra melu ngene iki timbang melu nyatane ya. Oh,
kepini iki mengke. Pramila wonten mriki ngaji niku pramila tembe lak ngaji to nggih. Ngatur jiwane awake. Saged ditampa. Oh nah Bu, pokoke sing penting lakon laku becik karo sapa wae, gunemane aja nyinggung, aja nacat, aja nyodok, aja gawe pinggete liyane. Saged ditampa. Lah ning aku ki wis gawe apik nyatane karo tanggoku ora ditekoki kok, Pak. Lah kon gawe apik piye to, Pak? Wong pethuk jlegrek kowe ora gelem tekok masa ya arep ngapiki. Wonge ya nang ngono kuwi. Komplit nglegok ya. Sak suwene dipimpin Pak Eko Wahyudi ki tambah komplit to, Pak. Lho nyun sewu. Niki mengke kula bahas, Pak, kula bahas napa? Nyun sewu, Pak. Lah sakniki sing kula kepingini ayo duweni jiwa sing becik, ngendikane karo sapa wis sing apik. Prilakune sing enak kepenak dirasake aja tansah gawe gelo marang liyane. Pramila Gusti Allah dawuh ora sateko Gusti Allah sik wae. Wong Jawa dawuh leluhur becik ketitik ala ketara. Wong iku ngunduh wohing pakerti. Nek arep tak dalili lah wong kaya muslimat kabeh. Dadi nek becik ya ngunduh becik, nek ala ya ngunduh. Lah sakniki niki damel tegangan. Wong ki nek laku apik tetep ngunduh, nek elek tetep ngunduh. Lah wonten mriki damel cekelan kuat. Sing penting aku apik, sing penting wis tak usahani becik. Engko lak ya ngunduh becik. Lah nyatane Pak aku wis tak rewangi kaya ngene nyatane ya dirasani wae Pak. Tepane to Pak. Kula niku ya dadi ketua ten mriki, kula usahake ten mriko golek bantuan. Angsal niku lho Pak pun kula paringne. Ngoten niku tirosne kula niku malah darani ngepek, darani jiko to Pak. Pak kula nggih keloro-loro kok Pak. Yen sewu. Model-model ngono kuwi. Pun saiki mensikapi urip. Jenengan duwe tangga napa mboten? Gadah Pak, wong sanding kula niki tangga kula. Niki nggih tangga kula nggih besti kula Pak, pramila kula awor. Nuwun sewu. Kula matur. Untuk mensikapi kita selalu berbuat baik, gen iso tetep duwe lakon laku apik, gen tetep iso duweni kebecikan nyinaoni masyarakat. Nek riyen kula matur nek jeneng tasih emut, masyarakat ki eneng loro. Wong mathuk karo ora. Ha, dhisik nate kula matur to. Siji wong mathuk karo ora. Apik kaya ngapa nek wis ora mathuk tetep dielek. Elek kaya ngapa wis kadung mathuk dadi bestine ya tetep diapik. Kaya wong ngitandani kae. Aku ya roh. Lah apa? Aku ya roh. Sewu. Lah sakniki disinaoni Bu wonten mriki. Nek riyen kula matur loro, sakniki tak kembangke. Tak kembangke ning 3. Lakune awake dhewe eneng masyarakat iku eneng 3 perkara. Siji, ngadepi wong sing iso nampa. Nek wong iso nampa enak kepenak. Jenengan ngopo wae eneng wong iso nampa. Iso nampa kenak. Heeh, Pak RT ndemang ya gak iso mangkat sebab iki eneng acara. Lah Bu RT barang kok mangkat ora apa gak iso mangkat sebab eneng acara. Weh ya ora apa-apa ning ngono lasan saya ya wong ya kabeh duwe acara dhewe-dhewe. Ya semoga-moga acarane kono wae kepentingane ndang lancar apik. Iso nom. Sing nomor 2 salah tompo. Lah iki RT-ne ora ketok irunge nyandi. Aku iso nerokke ngene iki. Tenang. Asline terok-terok. Ya wong legok kene. Ning dusune ra tak omongke.
Sewu. Sopi, contoh mawon niki wau, prilakune kaya Pak RT, Bu RT. Ndelalah kumpulan ora mangkat. Sing iso nampa, anu kok Pak RT agene tamu, dulure mara ning kono dadi gak mangkat. Enak. Iso nomor loro, masyarakat iku napa? Salah tampa. Lah iki artine nek nontoke nyandi, lah sing wedok barang ora tekono kok salah asa nek jenenge salah tampa nek dijlentrehke ijek iso anu iki mang Bu RT karo Pak RT iku lho sawangane calone pisan teko dadi gak iso mara lho maune muni lha iki endi RT-ne nek teko lha piye barang yen teko ki nyandi maune muni banter ning asa wis dijelaske Bu RT karo Pak RT nek tamu sawangane calon besan. Sing wis muni banter pingke yo jawab. Weh. Ngono ta? Wong ki nek salah tampa. Banter kaya ngopo? Nek dijlentrehke ijek iso nampa. Weh. Nek wis weh berarti genten iso sing nomor 3 apa-apa ditampa salah wong telu niki golongan sing nomor 3 siji iso nomor 2 salah wong iki nek salah tampa dijlentrehke insyaallah iso nek wis nomor 3 apa-apa ditampa lah RT-ne ora mangkat nyandi lah nek urung ketok irunge. Lah maneh anu eneng besane. Lah wong besan rono. Lah wong nek wis bar ya nusul, kudune ya ro wong dadi RT mosok ora gelem ketok. Nek wis apa-apa ditampa salah. Wis tetep salah. Asa mangkate keri ngono to. Lah pingko ya ning kono ndek mangmuni. Lah ngono kuwi ditinggal ya ora apa-apa. Lah yo genah kumpulan RT. Lah nek karo besan guneman rampung sik prindang wis dadi tinggal rene wong genah kumpulan RT. Banter. Nek asa wis teko nusul ngono kuwi yo muni. Ora ta jare besanmu rene Pak lha mbok tinggal. Berarti apa-apa ditampa nek wis eneng wong sing duweni sifat jiwa kaya ngene iki nyun sewu ongel dandanane ongel aturane sak senenge dhewe mbubrahke sekabehane engko nek eneng masyarakat sing kaya ngono kuwi kok nek wis udan deres kelekno kali ngono wae maksudnya sing dikelek iki sifate ngono lho, ora kok wonge. Saged ditampa? Cobi. Lah, kula kepengin, Bu. Jenengan nek wis urip eneng masyarakat aja duweni sifat apa-apa nampa salah marang wong liya. Nek ora ngerti, ora paham, anggur mingkem. Ngapunten Pak, kula rada galak. Lah nek ra digalaki ngene iki sing ngelingke sapa? Nek mboten lewat ngaji ngeten iki sing ngelingke sapa? Kaya wong wedok ngono kuwi sing kadung ngeyel, sing ngelingke bojone. Alah. Kok jomneh kaya makome awake dhewe, gur wong didik samben dina. Lah wong sing pejabat-pejabat kuwi bojone dielingke sing lanang ora patek nggugu kok. Lah rasa ngeti mriki Pak Edi. Dadi polisi kadang ngelingke bojone ya diwaneni ya. Tenan. Ora Pak polisi, ora Pak lurah, berapa dan ramil. Mbah. Wong wedok iki nek wis dadi bojone no kaya-kaya ki ndruwo apa piye ngono. Munggih wong lanang. Tenan iku. Dadi
Dadi jelene bojone ngono kadang malah ora patek gugu. Lah ngono kuwi diomongi. Alah Bu, asa wis rame to ndik mang arisan rame jare Pak RT Kwerindra bojone iki sing lanang krungu. Nek permasalahan iki gara-gara wong wedok jebul ya bojone kuwi mang eneng omah lho diteter yang bojone. Ora leh Bu. Aku krungu nek jare malah gunem sing apik. Iya apa? Jadi dek Pak RT, Bu RT pernah mangkat. Nyata nih tenan loh Pak, nyata mangkat. Nyak banter. Lah orang mangkat jadi nek tamu calon besanin. Lah wong calon besanin bal magrib jagongan sedino toh apa ya kurang. Lah kudune dadi RT ya apa udah mangkat. Wong kono ki sing dituweke RT ne kok. Oke, wong wedok kaya jenengan iki nek dielingke bojone ora gugu. Kowe yo nyadari ngono kuwi. Berarti nek kowe wis nyadari nek wong lanang ora tau ning omah dolan aja nyalahke wong lanang. Tenan. Kadang wong lanang nyerono jajan kuyur, kadang linggoh eneng warung ngopi utawa jajan. Lah ning jane wong ki dudu apa-apane. Ya bener jajan bayar. Gara-gara bayar ki lak bayar. Sate ki lak 30-30.000. Mangan sak porsi niku lak ana sing 30-40, Pak. Bayar. Dhek gelem sebab nopo? Gara-gara rembug. Monggo Pak Pinara. Sing dikersake nopo? Munjuke napa, Pak? Teh anget. Lho. Kowe kira-kira iso nyang bojomu ngono kuwi? Lah. Kok aja meneh enggal dahar, Pak? Kok aja meneh ngawani enggal dahar, Pak? Lah wong wedok ki duwe prinsip kok. Kok aja meneh ngawani wong lanang dahar, Pak? Enggal maem, Pak. Gak. Lah ngapa wong wis tuwek kaliren wis njgo dhewe apa dadak ladeni. Modele ngono kuwi ya eneng. Wong ya teko. Kudune ijo ngarep dhewe. Jiwa. Niki wae kula matur, kula balekke. Pramila zaman sakniki mulai sakniki, Bu. Nek kepengin awake dhewe dadi mulya mukti siji aja nyekeli guneme wong liya. Ora sah patek digagas lambene wong liya. Sing penting lakon, laku, tumindak, pengucap becik mungguh awak dhewe, becik mungguh umum. Cek mungguh syariat los wis apik kok eneng kono dirasani ora urus dadi pengurus wis nyiapke sekabehane dadi pengurus wis mangkat sik dhewe nyiapke ngarahke eneng sing teko keri malah muni pesenake kurang. Lah persiapane panitia ki piye? Lah yang kurang. Ora urus. Sebab nopo? Wong wedok niku atine tipis. Nek jenengan wis dadi muslimat wonten mriki the power of muslimat. Berarti atine jiwane kudu tatak, tetek tutuk. Arep piye-piye pamane jenengan contoh mawon digawe, ngoten niku to. Jenengan mesti dirembuk tangga niku wis mesti. Heeh. Wong digawe iki arep anyak dirembuk tanggane. Pas anyak ya dirembuk tanggane. Wis bar ya dirembuk. Duwe utang ya dirembuk. Entuk turang digawe ya dirembuk.
keneng nopo kok ngeten sebab jenengan termasuk wong sing rembug. Lho, tapi nek jenengan ngeten iki mah angen-angen. Rekoso-rekosomu dhewe kowe jagong mbok cateti bakal balekke, ya ora? Tangga mara rono go rewang sak lumrahe kaya awake dhewe tangga ya rewang sak lumrahe. Lah nek kira-kira gel dirembuk ora nyukupi butuh nek demen menggateli kuping. Halah, pret. Wonten mriki kula kepengin ibu-ibu niku aja terlalu sensitif. Terlalu sensitif, peh dirasani kono, sidane kok malah ngomong. Gur sak RT wingko kadang gak dadi becik sekabeh. Niki penting. Sing penting laku-laku becik dah selesai. Nek kepengin ora dirasani wong ning Gunung Lawu kono mah dhewe ngono wae. Kuwi wis dirasani kok. Cobi mangangen-angen. Wong sing rasani jenengan, wong sing ngelek-ngelek jenengan, wong sing rembug jenengan, wong sing goleki eleke jenengan, itu adalah orang yang tidak berpartisipasi kepada urusan dan masalah awake dhewe. Iki perlu dijogo. Sebab kadang nopo Bu? Wong wedok kadang-kadang tipis atine. Lah wis direwangi rekoso. Lah Dede, aku iki ya lakone kaya ngene ta Dede. Lah ngopo to Lek? Lah pengajian Dik ini lho Dik nang balik desa. Wong aku ki ya sirku duwe rezeki sethithik, tak templekne kono gen nggih tuku snack. Kuwi we piye-piye jare aku peh sugih, semugih to Dik. Panet aku jare ya ora ndek niat apa-apa lho Dik. Wong kodhek 500 tak kekno ngono gen nggih tuku snack kok. Aku malah darane wong semugih to Dik. Iya Dik, aku yo lara ati Dik. Aku yo ora niat, aku yo ora piye-piye. Kul kan go tambah kok. Jare sugih, semugih. Iya, bondone akeh, iki pamer-pamer. Yo ngono Dik. Berarti mengke keloro. Tapi mangangen-angen. Wong sing kaken-kaken rembug ngono kuwi nek awake dhewe lara. Alah, tur nyendaki wis ndelok sangka kaca lekae wonge. Pramila Bu, tetek tatak tutup. Turah lambene wong-wong bareng gini. Engko nek turah wayah pitulasan bareng-bareng dikucir. Nyun sewu, kula kepengin muslimat wonten legok khususipun duwe jiwa dadi wong wedok sing becik sekabeh. Nek ora kepengin dirembug wong, ora iso. Nek kepengin ora dielek-elek wong, ora iso. Sebab dhisik wong mathuk karo ora mathuk, saiki eneng wong sing nampa, eneng wong sing salah tampa, karo wong sing apa-apa nampa salah. Lah ngono kuwi lho kaya masalah iki mau ngono wae. Nek wis apa-apa nampa salah ngono kok. Lah iya lah ngono ki panitiane apa yo gagas apa piye no. Lah kudune apa yo gagas nek genah kaya ngene digawe kipas apa piye ngono. Lho. Sebab apa-apa ditampa nah penyakit Bu. Pramila kadang awake dhewe gak iso ayem tentrem ki nek elek-enenge gul kadang goleki eleke wong nganti lali eleke awake. Lah, pramila wonten mriki disinaoni. Niki napa tetembunganipun kula matur wae lak selawat iso ngegungke Kanjeng Nabi awake dhewe gen katut kanugrahan mulya. Mulyane siji saka pangandikan lan tingkah lakune awake. Engko insyaallah ndadoske sekabeh ora kok malah gadang kala. Eneng apa-apa padu, eneng apa-apa padu. Gara-gara pitulasan urunan tuku lampu kleru. Pitulasan jaluki iuran kleru. Duwe ya urun ora duwe ya kose ya dhe apa utangke rampung.
Ngono kuwi arep dinggo apa ya wis ning kepanitiaane. Ora sandadan. Lah jarine entuk 4 juta lho Dik tarian sate apa iya. Lah ngono ki nggo apa to? Wis diurus kono. Lah nek dhuwit wis dikeker mbok emplok dhewe karepmu. Arep mbok tukokne yo karepmu, arep mbok pek yo karepmu. Sing penting awake dhewe wayah urun wis urun. Ngapunten kula matur ngeten sebab zaman saiki niku jiwa niku kadang niku do polah. Tambah tuwek kadang malah tambah ongel open-openane. Lho tenan lho Mbah. Kowe kudu nyadari lho Mbah. Kadang wong ki tambah tuwek malah open-openane ongel. Wong wis sawor anake garek madang temblang-temblong ngono wae kadang ya ngliwet dhewe ya. Aku lah nyalahke anak. Siloke kadang napa sing ongel takdir wong tuwane. Mbah. Mbah. Open-openan mojo ngel-ongel. Ya. Engko nek ongel-ongel sing dadekke rugi ya gur awake dhewe. Eneng masyarakat ya aja ongel. Eneng keluarga ya aja ongel. Ya wis enak kepenak ngono wae. Iso ngomong anak. Yus nyat anak saiki yus kaya ngono kuwi butuh dimong ngono wae, Mbah. Ora sah dadak mbok bahas. Kadang wong tuwek niku selok ya biyo-biyo. Ngidap-ngidapi tenan. Iya ya Mbah. Seloke wis dimasake anake ngono wae. Ya malah tuku puli, sarapan tuku sarimi. Asa ditekoki bakule. Lah nggo apa Mbah? Ya ini tuku sarimi. Arep tak nggih sarapan kok, Nduk. Lah anak mantu perang liwet, jane yo ngliwet tangke wis mateng. Lah wong ketemu wis bisu wae ra gelem tawa. Apa ya arep ngemplok dadi wong tuwek. Iki sing ngel sing nom apa sing tuwek? Padha wae. Cobi. Sakniki kula tambah materi. Ayem ten. Niki wae nek duwe lakon-laku becik, awake dhewe gak bakalan duwe kuwatir. Pomo contoh mawon urunan. Dikeke pengurusan, mbok sapa kono wis, urunan apa wae. Awake dhewe gawe apik cul terserah. Ayem. Pomo ning kabar lha urusane ge ngene, arep barang Mbak aku gak ero sebet aku wayah urunan wis urunan. Rampung. Ayem. Lah pramila tembung ayem niku napa to? Rasa sing temancep eneng atine awake. Lah enenge ora ayem sebab peparinge Gusti Allah ora padha karo kekarepane awake. Mbah. Saniki balik jenengan lak duwe angen-angen to. Disike anak wis mantu ngantek mbok mantokne kae. Angen-angenmu anak iso ngewangi wong tuwek, iso ngewangi nyambut gawe, iso ngenteng-entengi gawean, genten yang iso butuh. Lak ngoten to angen-angenmu? Itulah angen-angenmu. Ning nyatane anak tekaning seprene kadang malah jagake sing aja banter-banter. Wong ning mburi ku lho. Tapi niki mengkene awake dhewe gak iso nampa nrimo. Keloro-loro jenengan nangis. Lah Dede aku kene kaya ngene ngono. Lah ngopo to Mbah? Aku ki nyelot tuwake malah kaya ngene. Tepane to, Dik. Tepane to, Dik. Wong tuwek pola wis kaya ngene. Sing kaku ngewe esuk wis nyang sawah nyang Tegal. Ngarit den gopakan wedhus. Anak Dik ndang ewangi-wangi ora.
Wong gur melek mripate gur dolanane malah keloro. Model wong tek ngono ku ya neng. Ora ayem e. Ora ayem. Kowe keloro-loro mbok omongke wong. Iya. Wonge ya neng. Cobi, mangangen-angen. Kuwi yo anake, Dik. Lakune yo nyat kaya Mbah. Ngopeni anak saiki iki los ngono wae, Mbah. Arep nyekel HP karepmu, arep nyambut gawe karepmu, arep mblayang karepmu, arep ngelus-ngelus kucing wae yo karepmu. Culno, Mbah. Sing penting jenengan dadi wong tuwa, wis gedhekke anak nganti ngrabekke. Awake dhewe cul, dasi nyambut gawe ya das lakoni, nek ora dasi tinggalen. Mengkelak ayem. Ora kok malah keloro-loro. Lah nek jenengan keloro-loro mungkin dadekke lorone raga. Elah yo banget temen. Elah Dik, tepane to Dik. Elah. Engko malah ndang mati. Mulane aja keloro-loro. Engko nek ndang mati urung tutuk leh urip, urung tutuk leh ngenggoni omah dipek anak mantumu. Rugi. Lah carane pripun, Pak? Nek secara syariat tugase wong tuwa teko ngrabekke anak. Sing penting anak wis apik wis diragati, wong tuwa cul. Ora nek awake dhewe wis gawe becik kok anak ora ngopeni nyang awake dhewe. Wis tetep ngopeni. Engko nek teko tuwek ya tetep diopen. Mengko nek awake dhewe dadi wong tuwa gampang diopeni anak. Sok mben anak ya gampang ngopeni wong. Engko nek wong tuwa wis ongel, engko anak ya bakal jenengan dadi wong pek galak karo anak mantu. Dualder wae. Iya nek awake dhewe waras terus, Mbah. Lah nek ora sing mbok unggul-unggulne anakmu sing ning Semarang. Sing mbok unggul-unggulne anakmu sing ning Salatiga. Sing awor dadi sak omah ulatmu ora patek padhang. Iya iki jek sehat, Mbah. Lah engko nek wis anyak lara. Lah. Anakku teh kaya ngene kok. Nduk. Lah. Aku ki ndredeg ngono. Nduk. Lah. Iya, Nduk. Sing dialuki sambah sapa? Mesti anak sing cedhak. Lah nek wis ora nganti piye-piye anyak nyeluk, Mak Edi lah. Mak Edi lah. Lah nek dhisik wis digetak Mak Edi lah ya genten getak. Apa ta, Mbah? Lah, kowe iki nyang wong tuwa nek banter kaya ngono. Nduk. Jane aku ya gak kepengin banter, Mbah. Aku kelingan lho, Mbah. Apa-apa mbok salahno wae, Aku sing awor kowe ku mbok goleki eleke. Sing anakmu Semarang mbok ketok-ketokke, sing anakmu Salatiga mbok ketok-ketokke. Kaya-kaya aku ning kene gak mbok anggap anak. Saiki jenengan loro sing ngopeni sapa? Endi anakmu Salatiga? Endi anakmu sing Semarang? Iya, Nduk. Ya jangan ngono. Sing wis yo wis. Arep ngombe. Jiwa niku nek wis awal apik, engko teko tuwek ya apik. Ora sidene malah mundha mono. Biasane wong ki nek
keloro-loro iki matine malah ungel. Angger keloro-loro gak matuk karo anak. Rungokno niki. Kapan anak kok gething karo wong tuwane wis lara nemen. Kuwi nek ijek gething, ijek mangkel niku matine ungel. Tenan. Sebab napa? Setan ki jin utawa setan ki nggodha Gusti. Tiyang sepuhe niki panjenengan paringi rada dawa umure. Anak-anake gen padha duraka Gusti. Kula nggih duwe penyuwunan, kawula jenengan nggih duwe penyuwunan. Kula tak ngridu anake niki gen tambah mangkel, gen tambah duraka karo wong tuwane. Pramila nek ngopeni wong tuwa, nduk. Cul, ikhlas, nyaman, enak kepenak. Engko ngono ki malah gampang matine. Engko nek gampang matine sertifikat warisan yang awake dhewe. Engko nek ongel ora ndang mati-mati gur nambake wae. Kula betok ilmu titen, Pak. Nek jenengan tekoki syariate kula gak ngerti. Ning kula betok ilmu titen. Anak sekali ngopeni wong tuwa ki mangkel, gak nglenggono. Ngono kuwi kaya-kaya ki malah randang mati-mati. Padahal wis tuwek-tuwek lho niku. Akeh ngresulane malah tambah dawa Lah dawa umure kanggo ngridu anak gen gething karo wong nek nganti jenengan kopen-openane ongel Mbak. Nek wis nganti muni, ya saiki Mbah kon ngopeni anakmu sing Salatiga kono, kon ngopeni anakmu sing Semarang kono. Coba. Nek wis ngono arep piye coba? Mbah. Open-openane aja ongel. Mbah. Iki jek iso glidik mek laos. Iki jek iso glidik tandur maton. Lah engko nek wis ngene iki. Aku ndek-ndek kaya ngene. Mak Edi lah. Mak Edi lah. Awakku ademe kaya ngene. Aku dedekno sik lae. Saged ditampa. Nek gemati enak kepenak. Anake padha rumangsa, lah mbokku dhisik gematine kaya ngono, mbokku apike kaya ngono. Engko anak lak ya mikir nyelot tuwek. Anyak nyeluk wis anyak kesel leren. Kula ya genten digemateni. Mak Edi lah. Mak Edi lah. Apa mbok? Awakku tek jedeg-jedeg kaya ngene. Mak bubur ya mbok ya. Cangkemku pahite ra kalu-kaluan. Waduh. Lah pripun? Maem napa mbah? Aku njaluk banyu degan wae sing seger. Nduk. Ambek ngingeti dep-depane. Ya aku ya apa to, Dil? Iki jeruk, Mbah. Jenengan purun. Kecut ramaku moh. Nah iki apa iki? Iku pir, Mbah. Untuk kowe solanyeng. Aku sing lakan-lakan. Segere gur ngombe degan kok. Nduk. Saged napa, Mbak? Lah pripun nek mboten maen purun, nek mboten purun maem. Nek ngunjuk degan melih, Mbok. Lah wis entek kok. Sopi kula mangangen-angen. Nek awit awal niki jiwane apik karo tangga, apik kesekabehane, mengko karo anak ya apik, karo tunggal ya apik. Niku mengke wis dadi kebiasaan, enak kepenak, apa nampa pepani Gusti Allah nyat dilakoni ndadekke jenjem ayeme awake. Ndah senenge awake dhewe sampe nek tuwek digemateni agek tenguk. Nduk, apa Kung? Aku njaluk degan mamane kek.
Kong degane diombe neh. Lah engko nek wong tuwek enak kepenak karo anak ngono ya tekok kok. Iki degan kok ngendi to, Nduk iki? Kalau Kong anake Pak Darto saiki adol degane ning ngarepan kono. Alah, ndang piro wong ngene iki regane? 10.000 Kong saiki degan. Yo, 10.000. Iki kembang degan ijo, legi Nduk seger iki degane. Engko nek anak enak kepenak, kagunge mbae ya enak. Nek wis anyak ongel awit-awitane, enenge mesti gur nguring. Mesti enenge gur kemropok. Engko nek padha enak kepenake lha ndadekke ayem. Coba Mbah, ngene iki jek ganggas awake dhewe. Ngeli ngono nek wis radasi nyandi-nyandi. Tinggal anake umbah-umbah kon ngetokne kwademen didi. Asa wis didi tinggal nguceki, wis diceluk neh kon mlebokke. Agek mersi, wis diceluk meneh, jare njaluk ngombe. Asa sangke wis judeg, Mbok, degane takone kene ya, Mbok. Iki panganan iki pohong, iki telo, niki sing empuk nggih utri apa-apa kene iki lapis kula paringke mriki Mbok nek enten napa-napa kula tak umbah-umbah riyin danten pun kula siapke mriki ngono kok ya Ijek iya engko tak ngranggeh dhewe Nduk tak golekane dhewe wis tinggal ngeri rung rampung ngono ae wis diceluk neh Mak Edi lah Mak Edi lah apa Mbok aku setelno TV nang TV setel ke TV ndiye gelek ngene iki mangan serapah mangan lapis twemblang tembleng rodok sereten ombeni meneh TV-ne wis setel ngengeri rong rampung wis diceluk meneh Mak Edi lah Mak Edi lah apa Mbok aku krasa ngising anake nganti nek anake wis kadung kemrop lah ya ngono nek mengko wong tuane enak kepenak ngomong ya bakal gemak lah iki isone dimulai saiki duwe jiwa sing becik aja cewek dang ora ya mboten rada kasar arep barang arep tak bahas ana sapa sing maca la ilaha illallah ping 100 bakal nyemplung swarga apa tak ngajeni ngono sapa sing maca istighfar ping 1000 bakal nyemplung swarga arep tak ngajeni ngono biasa niki malah jawab arep barang Pak swarga peneraka jek sumben wong iki wis anyar tanggal 17 didikan sepi utang BRI rung rampung arep barang pramila wonten mriki ditata jiwane sing becik lakon lakune sing becik sekabeh engko nek nganti ora dilaku becik ora duwe pribadi sing becik oh sampeyan cokot boyo anakmu dadi boyo dhewe agek diceluk delah Mak Edi lah apa wong lah yo kok ngene sing keri cokot bareng sing keri cokot boyo sing keri cokot boyo sing keri cokot boyo katekno sira kabeh rikala ayo kon ndang nutuki malah ora ndang gage-gage elah wis
kaya ngene. Piye? Ora apal. Piye? Sing keri cokot boyo